laporan iki video wan, laporan terkini untuk Jono yang ini rekaman video jebole tanggul sing direkam warga desa Jono dorong mari banjir, banjir sengenai moro wuding resik saiki kali Lamong nginjek wilayah desa Jono kecamatan Cormi jane warga Des desa Jono wingi wis gotong royong dan dani tanggul sing jebol ambek sesek tibae pengi-wingi onok titik liyani tanggul sing jebol yiku nang jude lahan tambak We e pas asin warga Jono ommbo tanggul sing jebolgara Rana banyu kali lamong mellebu nang lahan tambak teruses daine lahan ke, nang panggon kedatian wis ngejombak. kek keamanan barek warga sing ape dandani tanggul jebol gak wani Polai aruse deres tapi nek gak yang didandani tanggul nang desa jono iku mongko kampunge warga sing ono nang desa jono Sampai desa tambak peras Ke keencem banjir Warga ngarepno cae no upaya taktis teko dina sing ono kaitane gaya nandangi tanggul sing jebol iku. Iki polai warga lagi iso ndandani tanggul nek banyu banjar kali lamong asat. Muhammad Amin, CTV.